Ketika punya anak ya ora usah narjetno nemen-nemen. Anakku sampeyan dadi kiai gede. Ya nanti kan terus goblok-goblok berikutnya kan nemplek kan? Oh, lah yo lah iku ilmu. Orang nggak bisa mungkiri gen. Mungkiri apa? Gen. Bahwa gen itu ada pengaruhnya, itu ilmu. Tapi secara hukum wong kudu didik anak. Ya, sama tak terus urip sepundi Gus, ya piye-piye biasa, pancen kawula wis ngene biasa. Ini hebatnya Rasulullah. Saya itu punya beberapa riwayat yang Nabi dibantah, tapi akhirnya jadi hukum. Nggih, akhirnya jadi hukum. Itu hebatnya Rasulullah. Rasulullah juga agak tersinggung ketika dibantah. Nah, kemudian Rasulullah juga ngalami masalah setelah tidak menerima kesaksian zauj. Mun iki bahasa Arabe pokoknya sing lanang zauj, sing wedok zaujah. Senajan bahasa Arab iki bahasa Arab kacau. Mergi nak adate Quran mboten enten zauj, mboten enten napa zaujah. Dadi kabeh zaujah nggih jamak azwaj. Mergo mboten mengenal mufrad napa zaujah. Itu dalam bahasa Quran. Tapi bahasa fikih kan kita biasa zauj iku lanang, zaujah wedok. Jadi bahasa fikih kok zaman kita ngaji ibtida anu zaujun lanang Quran tae, zaujah wedok. Nah, Quran mboten enten. Misalnya asa rabbuhu in talaqakunna ayyubdilahu azwajan khairam minkunna, mboten zaujatin tapi napa azwajan. Padahal niku jelas garwane napa Nabi. Mergo maknane zauj itu pasangan, nih, paham ya? Jadi pasangan nak sing ngomong lanang ya wedok, sing ngomong wedok lanang. Mulane teng kene Quran niku asa rabbuhu in talaqakunna ayyubdilahu azwajam khairam minkunna. Mboten zaujatin tapi napa? Azwajan. Paham ya? Jadi ini sedikit beda nih bahasa Quran mbek bahasa napa? Fikih. Mbon iki nganggo bahasa fikih, bahasa goblok-goblokan ya, pokoke sing gampang zauj iku lanang. Zaujah iku wedok. Lan nerangno Mustofa Ruhin barang gak ngene kangelan, zauj iku lanang. Zaujah iku wedok. Dadi muslimun iku lanang, muslimatun iku wedok. Padahal bahasa iki kelirune kakean. Mergo nak mbok arteni ngono berarti Nabi nak ngendikan al muslimun man salimal muslimun min lisani wa yadi, berarti al muslimu te muslim lanang. Iku padahal maksudnya Nabi ora kudu lanang. Jadi jane maknane ngono yo kriminal, ke depan itu gak prospek. Mbon iki gampang-gampangan, kula baleni malih. Saya punya sekian riwayat yang Nabi itu dibantah karena nyulayani kesaksian. Tapi itu bagus bagi Rasulullah, bagi hukum Islam ila yaumil kiamah. Ya Rasulullah, kalau saya nyari saksi empat, itu sedeng bar. Wis. Walhasil nggak diterima. Tapi Nabi akhirnya ngalami masalah, yaitu kalau kesaksiannya dia ditolak, si wong lanang tadi punya masalah hukum, yaitu kadung nuduh. Pilihannya kan hanya dua Nabi. Kalau diiyakan, sing wedok dirajam karena zina. Kalau ditolak, sing lanang kena hukum qadzaf. Yaiku nuduh wong zina kan fajliduhum tsamanina napa? Jaldah. Yaiku di had 80 kali cambukan. Wah, ya repot kan, akhirnya kan repot. Tapi lucu, sahabat itu ya nabi, wah nabi kekasih pangeran itu diancam. Tapi oh nabi ya Rasulullah, la yanzilanallahu alaika ma yubarri'u dhahri. Ya Rasulullah, saya yakin hukum Anda ini nanti pasti direvisi Tuhan. Nanti setelah saya keluar, pasti Allah akan turunkan ayat yang membebaskan saya dari cambukan. Ya Nabi sing kekasih Allah malah diancam. Saya yakin nanti hukum Anda direvisi Tuhan. Mulai deh. Mulai tenang ya. Lah itu pancen nabi tenan ya. Ngoten niku direvisi Tuhan Nabi ya ora isin. Gak cung, pancen hukum lanang mbek wedok nak jejodohan niku tuduh-tuduhan niku oleh. Tapi syaratnya terus sumpah lian wau. Akhirnya lanang wedok ditekakno. Sing lanang kon sumpah ping papat, nak aku nuduhku bener. Sumpah kelima siap disamber bledek, cara Jawa siap napa? Disamber bledek nak ndekne goro. Lah sing wedok iso selamat ko rajam nak wani sumpah ping papat nak ndekne ra zina. Sumpah kelima ya siap disamber bledek nak ndekne goro. Mulane kula berkali-kali saya itu pernah konsultasi sama dosen dari Al Azhar. Dari pakar-pakar Indonesia dulu ketika kasus DMK itu, Mahkamah Konstitusi, menjawab hasil selingkuhan-selingkuhan itu nasabe ning sapa. Niki rungokno tenan nggih, niki ngaji niati iman mon nggih, niati iman. Walhasil Nabi ku ya lucu tenan nggih, seni Nabi. Walhasil yang wedok wani sumpah, sing lanang wani sumpah. Sajane sing wedok jan tau zina. Sajane mau sumpah kelima siap disamber bedek ku dielingno mbek keluargane. Wis anduk ngaku wae, iki Rasulullah, mesti kayak kena azab. Pertama pe ngaku, bareng sesuai fawwah la uadhihu qaumi, aku ora bakal mempermalukan kaumku. Saduk goro lah timbang keluargaku isin. Akhirnya goro deh. Walhasil dua orang ini sama-sama bebas azab. Sing wedok ya bebas, sing lanang bebas. Wes. Tapi Nabi ya pancen Nabi, Nabi wis Nabi tenan. Ngendikan ini, Nabi ya ora lucu deh. Bareng wis bar kabeh ngendikan ini. Ngene, Jeng, yo engko إن كان أكحل العينين أخمص الساقين خدلج الساقين. Pokoknya Nabi memberikan ngendikan beberapa kriteria. Nak أكحل العينين, pokoknya nak mripate iku rodok celakan. Terus tumite ngene. Terus bodi bokonge ngene. Nabi membuat tiga kriteria. Berarti ya bener tuduhane sing lanang. Ning gone wong lanang selingkuhane iku. Tapi nak ora ya ora. Walhasil kriteria ini terus kemudian cah wedok mau ngelahirno mirip selingkuhane, mirip pile. Paham ya? Wah, itu terus jadi hukum Islam rame. Di Mesir itu pernah ada pertimbangan bahwa DNA itu bisa dijadikan rujukan karena Nabi sempat membuat tiga kriteria. Kalau persis berarti ya gitu. Kalau baleni malih iki, pancen nabine wong akeh, sing pro ilmu ya akeh. Jadi gampangane wong lanang misalnya sing dituduh Zaid misalnya. Zaid itu ganteng. Hari ini resik. Sing lanang pancen elek, Hin. Sing lanang bojo Zaid itu elek. Ireng. Mripate sipit, elek lah. Nabi ku nyebute pokoke kono anake ganteng, mripate apik, أخمص الساقين pokoke apik kabeh ya bener tuduhane. Berarti anake pil, kan anake pil. Tapi nak orang ngono berarti ya asli anake Zaid, anak. Dalah anaknya lahir mirip mirip pile wow. Nah, kita kita ahli fuqaha, kita kita ahli fikih itu sepakat tetap nggak bisa dinisbatkan pada Zaud apa pada sing nopo selingkuhan. Paham ya? Senajan to ono alamat. Lah, mulane niki sing ngaji kula, kula suwun, hukum itu tidak bisa ditentukan oleh ilmu. Tapi ilmu itu tidak boleh mati إلى يوم القيامة. Maksudnya ngeten iki kudu hati-hati iki. Rungokno tenan, aja salah paham. Mergo hukum kadang naif. Niki seksine kadang. Wonten Ki Misbah, wonten Ki Fuad seksine kadang. Hukum ku ya duwe kadar naif. Kula dibantah-bantah puang kuwi bolak-balik mbek guru-guru, terutama wong-wong nasional. "Gus, tak angen-angen hukum Islam iku gobloke ra karuan." Lah, piye? Misale sing lanang ning Batam atau ning Malaysia, wong karuan ra tau mulih. Sing wedok digonjak gancekno lanangan. Lho, kok bareng duwe anak tetep kon intisab ning Zaud, mergo iku sing بنكاح صحيح. Lha, iku sing percaya sapa, lanangane? Ora ono. Lha, iki kadang klirune hukum Islam cara mereka kan. Lho, ayo kangelan, wong tanggane ro kabeh nek sing lanang ra ning omah. Lho, cara hukum fikih kan intisabe anak ning bapak sing نكاح صحيح. Paham nggih? Lho, ora iso to, coba duga-duga kan gak iso, nuduh haram kok. Agama kan ngajari nuduh iku haram, tapi bodoh ora oleh. Ayo kangelan to gitu. Kula baleni malih. Agama iku nuduh haram, maksudku kudu dadi khawarij to, mulai tak terangno iki. Agama iku nuduh haram to ora? Haram. Lah, goblok. Ya haram padha wae. Artinya goblok haram, wong lanangane ra ning omah kok mbarani anake. Sing lanang ku piye, wong anake ning Batam Malaysia ra tau mulih. Sing wedok ya ning omah ra tau nyusul. Kok do pengalaman, do cerdas. Tanggane ro anak bedino digoncekno lanangan. Lho, kon darani anake bapak iku piye? Agama ngaramno. Lah, kula bolak-balik ngalami ngoten niku ditakoki, "Niku sepundi lho, Gus? Hukum kok goblok-goblokan niku ora khusnudzon mek merem lho, Gus. Wong karuan bapake ra ono." Jare khusnudzon mek merem. Lah ya tak omong, kowe ora ora rasane dadi wong alim. Penak enak dadi kowe kaya wong sekuler, wong nasional, wong dalanan. Dadi angger nuduh wong tak beda. Lah, cara kowe lanangane pira? Sing goncak-goncakne pira? Ya ana wong telu, ya pilihno sitok aku. Padha ra isane kan. Sing dadi sing ndi jajal? Ya padha ra isane. Lah ya padha ra isane. Lah, mulane ilmu iku rahmat. Lah, iku pentingnya hadise Kanjeng Nabi jelas nongko nak anake mirip iki iki ya anak iki. Mergo Nabi ku ora anti ilmu إلى يوم القيامة. Ya artinya secara ilmu kan gak mungkin ngintisabno ning Zaud. Paham ya? Secara hukum Islam kira oleh ngintisabno ning tuduhan pil. Ya akhirnya pertanyaannya bener wong tasawuf. Kula akhirnya nak ngandani wong-wong wis ora ngono kejadian ngoten. Ngene lho. Kowe ra roh iku bapake ra gak jadi pertanyaan mungkar nakir to. Akhirnya tadi ngene, paham. Kowe ra roh bapake iku sapa ra ya gak dadi pertanyaane malaikat. Kok kowe semangat kepengin roh bapak? Jangan-jangan kowe ya kepengin semangat nginceng barang. Lah, ora dadi pertanyaane malaikat oleh berburu kok nganti ngono. Terus tak takokno, jute sing selingkuh iku lho dhisik zaman wong elek. Kowe ya ora kepengin roh. Sing tertarik mesti sing wis selingkuh wong ayu udah tertarik kepengin roh. Lah, sing selingkuh elek wis ora menarik, sing sapa kono lanangane. Iku hukum Islam ila yaumil kiamah. Mulane kula suwun, nek sampean seneng Rasulullah, hukum iku tetep ora oleh kalah mbek ilmu. Tapi ilmu aja pateni. Tapi ilmu ya aja mbok endel. Ilmu ora iso ngrusak napa hukum. Di misalnya ana zauj mbek zaujah urip sak omah, wis masyhur zaujahe tukang selingkuh. Tetep cara ilmu iku anake zauj. Engko nak kawin waline nggih zauj. Senajan to wong roh kabeh mirip tanggane anake, paham ya. Tapi ora iso, hukum tetep hukum, ilmu ya tetep ilmu. Lah, kadang-kadang kita nak seneng hukum anti ilmu, nak seneng ilmu anti hukum, iku musibah. Mulane niki kula suwun, sing cek biasa NU, cek sing biasa Muhammadiyah. Iku aja geman gusur hukum, tapi aja anti napa ilmu. Saya itu menyesal betul kalau perkhilafan isbatu Ramadan itu. Sing sitok muni percaya ru'yah, sing sitok muni percaya napa hisab. Sebetulnya itu enggak begitu. Dalam I'anatut Thalibin syarahnya Fathul Mu'in itu biasa. Kalau isbatu Ramadan atau isbatu Syawal, memang Nabi dawuh sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Jelas Nabi percaya ru'yah bil fi'li. Tapi ilmu hisab ya jangan bunuh. Ilmu hisab itu ada Qur'annya. Huwallazi ja'ala syamsa dhiya'an wal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Jadi kalau kowe ora percaya hisab iku ya anti ilmu. Sampeyan saiki tak bedheki. Nak ape salat gerhana rembulan, iku wis mbok delok isuke mbuh gang pirang dina. Wah, sok Senin pe gerhana rembulan. Kowe delok kalender apa ngenteni ru'yah bil fi'li? Wah, jawab ae. Sing wong NU lah. Kalender kan? Sedurunge jam 8 gerhana wis toto aja kok salat gerhana. Ora muni ngene. Kuwi ngenteni ru'yah bil fi'li, karwane nak ru'yah bil fi'li gerhana ya lagi ya ora ono, wong muni ngono kuwi ora ono. Artinya ya kita percaya ilmu, paham ya? Tapi ya aja mateni ilmu. Jadi ilmu ora oleh mateni hukum, hukum ya ora oleh mateni. Kados wau lho Rasulullah. Hukume lanang wedok nak tuduh-tuduhan zina, ya sudah dibatalkan pakai li'an. Tapi piye wae khase cah iki mirip pile, ya wis cara lahir ya mirip pile, tapi ra iso dadi hukum. Maksudnya ra iso dadi hukum ngeten, rungokno tenan iki, ojo sampai salah. Nak salah kula sakit, sampean kok mlebu neraka, masalah iki hukum. Saiki misalnya nggih, contoh malah angel, misalnya nyontono Zaid kok sing jenenge Zaid tersinggung. Bon, terpaksa Zaid paling populer. Zaid dituduh zina. Wes, walhasil anak ini mirip Zaid. Orang mirip bapak blas. Misalnya bapaknya jenenge Umar. Lala anaknya wedok. Wes cara hukum, cara ilmu di DNA persis Zaid. Berarti bapaknya Zaid. Lho, cara hukum ya mau mending ngene tok, iki hasil selingkuhane Zaid. Anake wedok iki waline ya tetep Umar, ngono lho maksudnya. Dadi ilmu ya tetep ilmu, hukum ya ben tetep hukum, ngono lho. Paham ya maksudnya? Ya senajan to merem-merem tenan, maksudnya kita merem ya merem. Paham gitu. Lho, mergo nak nuruti ilmu, misalnya nak kowe nuruti ilmu, ya ora bapake ku Zaid. Tapi rasa mbok terusno kok sing dadi wali nak nikah. Lah lucu toh, misalnya neng pengadilan, sapa waline? Zaid? Lho, iku agak bojone, tapi sing ngeloni lucu kan, ana hukum kok wali sing ngeloni kan. Ya lucu tuh ning pengadilan. Lah kok sing liyane sing tau ngeloni, aku yo tau. Aku. Malah ngono kok ora ngandel, paham itu tuh. Dikandani kok ora ngandel, dadi hukum aja gusur ilmu, ilmu ya aja gusur. Lah kok misalnya kowe kok muni ngene. Ya ora Gus, nak ngono anake Umar wae. Ya ora mungkin, cara dekne cara rai ora mirip blas. Wong kok anti ilmu. Wong kok anti napa? Ya ora oleh, Islam teko mbek ilmu bareng. Mulane bener Nabi, hukume dijalanno bar sidang Nabi ku lucu. Ingkana akmalal akhalal ainen. Terus ya Nabi ngendikane gitu. Menyebut beberapa sifat. Fahuwa li Syarik bin Sahma. Syarik Sahma itu yang nama pilnya. Jadi Nabi ku yo ono seni ini. Jadi bar gawe hukum terus Nabi ngendikan, ya pokoknya nak mirip iki ya tenan. Tapi Nabi ora ngendikan hukum, pokoknya nak mirip iki ya. Makanya ulama Al Azhar itu ada sebagian yang berpikir DNA itu bisa jadi bukti. Makanya dulu Mahkamah Konstitusi pernah memutuskan, sekarang kalau ada nikah siri yang nggak diakui oleh pihak keluarga suami, iku anak iso maris ta ora? Ketika DNA membuktikan itu anaknya. Paham ya? Tapi masalahnya pertanyaan itu mesti sing dituduh mantan menteri, wong sugih-sugih kan. Misalnya terkenal diselingkuhi Ruhin kan gak ono rebutan kan, mereka nak mati kan klotokan. Ini masalahnya kan kepentingannya kan nak diintisabno ono warisan. Nah, saya sering dimintai konsultasi, ya saya jawab gitu. Anda tanya, saya kalau sebagai ulama tak jawab hukumnya fikih begini, kalau hukumnya ilmu begini. Pasti ada kan hukum fikih, hukum ilmu. Ya kayak tadi, kalau secara ilmu hisab tuh meyakinkan. Orang meyakinkan yang gerhana itu nak dihitung. Lama gerhana sekian, gerhana di sisi paling selatan. Iku ngawitine pas menite yo bener, lama gerhana yo bener. Wong ilmu meyakinkan ngono kok mbok ingkari bangkune. Paham ya? Tapi ke percaya hisab, yo keliru meneh. Iso wae sing pas ngitung diamuk bojone, utangi jatuh tempo, pas ngitung meleset. Lho, nak ilmu mesti objektif, tapi nak sing ngitung. Siapa yang menjamin nak ilmu itu objektif? Nah, ilmunya objektif lah sing ngitung. Lah, itu masalahnya kan ada masalah juga kan. Padha ae rukyah nggih ngoten, nak sing delok trahum. Paham ya? Mulane tenggene I'anatut Thalibin. Niku jelas wonten ta'bir, jika hisab qot'i berhadapan-hadapan dengan ru'yah itu menang hisab qot'i. Hisab qot'i itu adalah hisab yang sudah sesuai konsensus orang banyak. Artinya ahli hisab itu sepakat. Nah, beda dengan kita, kita ini ahli hisabnya alhamdulillah ra tau sepakat. Sitok muni sak derajat setengah, sitok kudu muni 2 derajat. Lah, alhamdulillah iku kok khilaf, iku ora khilaf malah repot. Paham ya? Mulane kula suwun, nek wani dadi wong Islam iku kudu percaya hukum. Lah, nek ilmu mbok percaya ya kuwaco. Lho, mboten kacau piye, ini kula contohno. Kula contohno kasus-kasusnya wong alim. Sampeyan gak tahu duwe guyonane wong alim. Keyakinan bumi bulat-bulat to. Enggak, mboten mboten keyakinane wong modern. Bumi bulat-bulat. Sekarang kalau bulat-bulat, orang di Texas Amerika yang Ka'bah pas di bawah. Paham ya? Itu sholatnya madhep ngulon ta madhep ngetan? Apa ngalor apa ngidul, wong padha. Lah ya ana jarak iku rubuk nggih. Mulane nggone hisab falak itu diwarai rubuk. Mergo ana jarak wetan kulon lor kidul ku rubuk. Lah, nak seperempat. Sakwise seperempat gak ana jarak. Misalnya bulat bola lah. Bulat bola terus Ka'bah ning ngisor, kowe pol dhuwur. Iku salate madhep ndi? Kira-kira pilihane. Lah, mboten kan madhep ngalor ya tok, ngetan ya tok, ngulon ya tok. Wong padha kok. Lho, nak rubuk kan ketok, misale ya kan sama kan? Lho, nak rubuk ketok, kita ning wetane kulone, tapi nak sang pas. Itu Said Muhammad pernah ditanya, "Kaifa ya Sayyid tusolli fi Texas?" Maksudnya jenengan nak sholat teng Texas madhep ndi? Jane ngulon yo oleh, ngetan yo oleh, tapi aku madhep ngetan. Jadi itu jadi guyonane ulama. Lho, umpama kita nuruti ilmu madhep, maksudnya nuruti ilmu sing jenenge madhep. Wong Indonesia lah sholat madhep ngetan oleh. Pada akhirnya kan sampai juga. Lah ya repot kan. Ya nak bumi bulat-bulat ke madhep dia agar searah kan. Sampai juga kan. Lah, kok madhep ngalor yang ngono alasane? Sampai juga kan. Wah, yo edan kabeh to nak anut ilmu. Lah, nak ono anut ilmu apa hukum? Nak anut tetep hukum. Paham nggih? Tapi hukum itu kadang-kadang kudu mbok langgar. Mergo nak mbok imani nemen-nemen, hukum itu anti ilmu. Lah, mulane kadang ono ayat fa ainama tuwallu fatsamma wajhullah. Misalnya wong perang salate bebas madhep kiblat. Wong salat ning perjalanan, ning pesawat salate bebas madhep. Mergo kadang Allah yang nganggo ilmu madhep dia tidak ra padha wae. Fa ainama tuwallu fatsamma wajhullah. Dadi iku Pangeran, dadi ilmu iku mbok imani ya hukum kudu madhep kulon. Nek nang Indonesia hukum kudu madhep ngulon. Tapi Allah di beberapa contoh di mana kita tidak harus madhep ngulon, yaiku sholat sunat fi safar, ambek sholat fi syiddatil khauf. Kula titeni sunahe Pangeran dadi ana hukum, ana ilmu. Misalnya hukum ini, iki ra usah tersinggung, wis biasa, wong hukum mbek ilmu. Misalnya kowe gobloke ra karuan. Duwe bojo ya gobloke ra karuan, dua sejoli padha-padha direputasi goblok. Wis. Wajib didik anak kon ngapal Quran utawa kon pinter matematika, didik wajib, iku hukum. Tapi cara ilmu gak mungkin. Wes ora mungkin, abot. Jenenge gen kebodohan itu berlanjut. Misalnya. Wah, abot iku selabot. Wong kula ndek guru sepuh, niku mondok bapake dhisik ora apal Alfiyah. Gobloke ra karo. Anake di pondok iku gurune nak takut, "Le, Cung, gobloke bapakmu kok mbok tiru," mesti ngono tok komentar. Hukum mbek ilmu beda ta ora? Beda. Ya akhirnya piye? Jadi kita sebagai kiai ini tetap mulang, tapi secara ilmu yakin nggak beda jauh deh sama bapaknya. Mesti ngono, mesti ngono. Lah apa terus keyakinan ngono gak usah ngrubah hukum ya ora iso. Gus, lah timbang kira-kira ya goblok koyo bapake ora usah ditenani. Ndak ora mirip bapake ya ajur ra ngono. Lah dadi ya ana hukum, ya ana ilmu. Ya biasa. Mulane Nabi yo ngendikan kadang takhayyaru linuthafikum fa innal irqa dassas. Kowe nak rabi cah wedok sing mbah-mbahe wong apik, mergo kadang watak elek ku niru. Tapi Nabi kadang ngendikan wis ora bapak-bapakan, sing penting bocah apik. Tapi masalahnya, kalau sering dibantah mbek tiyang-tiyang, "Alah Gus, angger sing sesuai sifat sing dikarepno Nabi bocah ora gelem. Sing gelem sing ora sesuai disifatno Nabi." Ya nak tepahan sing kaya Gus ngoten niku, Gus sugih alim, golek ning sugih bener kan gampang. Lah sing nyakang-nyakang kriting ndek, lho angel to. Akhirnya kriteriane kan sing gelem kan. Lah iya, mulane wong-wong sing sithik-sithik muni sunah Rasul ku ya repot. Perkarane misale sunah Rasul ning kawin, aku apal hadise, tungkahul mar'atu li arba'in. Wong wedok dinikah pertimbangkan 4 hal. Li jamaliha wa nasabiha, ana sing ngendikan li diniha wa maliha wa sabiha, terus fatfar bi dzatid din. Pokoke wong wedok dinikah 4 hal pertimbangkan. Agamane baik, raine. Nabi ngendikan wa jamaliha ayu, wa hasabiha nasabnya baik. Coba ayu turunan kiai pinter, terus sing lamar kriting elek anake wong biasa. Dekne percaya sunah Rasul, apa ngenteni sing sesuai 4 kriteria iki? Yo nganti matek. Jare sapa? Akhirnya kan golek sing sederajat kan. Agar cah elek ya bisa ngelamar wong elek kan misalnya. Sing ora pati nasab ya ngelamar sing ora nasab. Nah itu sudah gitu. Ketika punya anak ya ora usah narjetno nemen-nemen. Anakku sampeyan dadi kiai gede. Ya nanti kan terus goblok-goblok berikutnya kan nemplek kan. Oh, lah yo lah iku ilmu. Orang nggak bisa mungkiri gen. Mungkiri apa? Gen. Bahwa gen itu ada pengaruhnya, itu ilmu. Tapi secara hukum wong kudu didik anak. Ya sampean tak terus urip sepundi Gus, ora piye-piye biasa, pancen kawula wis ngene biasa. Paham lha iku eling-eling. Lah iku seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara ilmu wong iku ya mungkin jujur, mungkin ora. Tapi ketika wong lanang mau jujur lah kok dipercaya itu bahaya bagi kelangsungan Islam. Mergo tiap wong gak seneng sing wedok terus nglaporno sing wedok selingkuh. Itu ajur-ajuran. Paham ya? Itu disebut kul falillahil hujjatul baligh. Jadi sampean mikir pokoknya anggere wonten riwayate kudu jenengan iman. Contoh ketiga niki rungokno tenan nggih. Kula niati taqarrub ila Allah. Kula mboten gadah kepentingan napa-napa. Dan ini menghibur. Yang ketiga ini baik bagi Anda. Dan ini hadis sahih. Saya ulang-ulang, ini hadis sahih. Kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Kabeh umatku iku disepuro Pangeran, kecuali wong sing ngetokno maksiate. Misale wong zina kok ning dalan. Maling kok terang-terangan, itu kan gak maling jenenge. Garong jenenge. Ana wong zina kok ning dalan, utawa bar zina cerita wong, utawa bar maling cerita wong. Kabeh umatku iso disepuro kecuali sing ngetokno maksiate. Misale bengine maksiat ditutupi Pangeran terus rino kondo. Iku malah sing ra disepuro. Orang-orang ada yang tanya, "Gus, ini hadis apa?" Kan aneh. Orang berdosa cerita dosa itu kan jujur. Dalam satu sisi statusnya kan jujur. Tapi kok malah ra disepuro. Sing bodoni ora jujur, sok suci disepuro. Karena ini ada riwayat, kita harus membela Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Cara bela begini. Ora usah tersinggung kan misalnya, Ruhin itu misalnya tau ngambung wong misalnya. Mustafa wis tau pacaran. Ya sana jantung aku ora tau bayangno Mustafa kok pacaran sing gelem sapa misalnya. Tapi bayangno nek Mustafa iku tau pacaran goncangno cah wedok misalnya. Ya coba bayangno zina keseremen masalahnya. Ruhin misalnya tau, nah Ruhin tau pacaran wajar kan ya, tau kan ya. Terus saiki Mustafa wis kiai, Ruhin wis kiai. Saiki bayangno, engko terus ketok benere Rasulullah. Ruhin cerita tau maksiat, tau pacaran, tau goncangno wong. Mustafa cerita, kalau setiap kiai cerita duwe masa lalu maksiat, pasti pikiran orang banyak. Ternyata maksiat itu biasa. Wong kiai wae tau. Jangan-jangan nanti jadi gerakan maksiat yang masif. Lho ndak, ini ketok benere sedekah Rasulullah kan. Anda cerita tahu maksiat itu jujur. Tapi Anda akan bikin gerakan maksiat menjadi hal yang biasa. Karena setiap orang kan nganggap maksiat biasa, wong Pak Kiainya saja pernah maksiat. Akhirnya apa dijujur mbek ra kondo? Apik ra kondo. Mulane nak ke maksiat wis langsung istighfar ae mbek Pangeran karena nak jujur malah repot. Mulane lucu ning hadis ana riwayat man satara musliman satarahu. Jadi misalnya aku roh Ruhin ngambung wong wedok sing gak bojone. Aku kudu ora roh. Mergo sekali aku roh cerita wong, pikirane wong wah sak Ruhin wae wis kiai gede sing nang pidato wae ngambung wong apa meneh aku. Wah, enak ngono wae repot. Terus gerakan peniru Ki Ruhin, wah repot tuh. Nah, mulane saya ulang-ulangi. Kamu harus percaya orang alim karena orang alim ini yang apal riwayat dari Rasulullah. Kalau ada riwayat sahihah harus kita bela. Meskipun pertama kita janggal. Ya pertama janggal tuh, mosok wong ra jujur dibela. Tapi piye wae Rasulullah a'lamu minna. Rasulullah lebih tahu ketimbang kita. Paham ya, Rasulullah lebih tahu ketimbang nopo? Lah alhamdulillah dalam hadis ketiga tak pikir seneng kabeh ora kodo-kodo, paham gitu. Dadi niku cocok ngono ae wis. Wah, niku cocok ngono, ora usah dipikir ngono apa? Cocok. Tapi memang ya kadang syariat itu ada. Jadi Nabi dibantah wong ya bolak-balik. Ya Rasulullah, kok kon golek seksi papat tak sedeng bar. Paham ya, eling-eling. Dadi sawaya titenane setunggal ya. Pokoknya syaratnya hadis itu sahih. Itu harus kita terima senajan to wa fil qalbi minhu syai'un. Meskipun kita agak gimana, lah agak gimana itu harus dilawan oleh hujjah. Paham, oleh nopo? Hujjah. Mergo Nabi ya wong pinter tenan, selain Nabi ya wong pinter tenan. Kula nu mboten nate ngerti Nabi dibantah sahabat kalah. Senajan to bantai sahabat nganggo akal. Nggih, ini kan kualitas akal sama wahyu itu beda. Nggih. Kalau akal itu kualitasnya itu kadang tidak jangka panjang. Ya kayak tadi. Misalnya lelaki tadi benar cerita bojone selingkuh. Lelaki ini benar. Saya ulang lagi, lelaki ini benar cerita bojone selingkuh. Andai kan Anda terus bilang harus diterima, dia kan benar. Paling akal hanya secerdas ini, dia benar, ini benar. Tapi akal tidak bisa membayangkan bagaimana berjuta-juta lelaki yang memanfaatkan hukum ini kemudian tiap benci istrinya menuduh zina. Paham ya? Paham ya maksudnya? Itu bedanya wahyu. Wahyu punya kualitas yang lebih panjang. Makanya ditolak saja, paham ya? Kesaksian satu orang ini. Karena kalau diterima, mungkin untuk orang ini benar dalam, tapi orang ini saja kan. Bagaimana berjuta-juta orang yang berpotensi memanfaatkan hukum ini ketika benci istrinya. Paham ya kalau maksud gitu? Lah yang pentingnya ngaji. Mulane bener Mu'adz bin Jabal ta'alu nu'min bina sa'atan. Kena kepengin iman bener iku anut ulama. Ulama iku macane sing akeh. Sampeyan gak kudu anut kula. Kula anut Gus Baha, kowe oleh gedeng aku. Tapi ilmune ora oleh mbok gedhingi, wong alim kula. Lah kok kecuali sampean sakniki alim kula Gus monggo. Tapi selagi ini macam tesih kathah kula, maksudnya apalagi hadis sahih aja. Yo kudu anut ilmu kula wong. Ya kok kula jek sugih, Ruhin kudu buruh kula. Awal-awal zaman dekne sing sugih ya kula buruh, tapi kan kemungkinan itu ya kecil gitu. Kecil, kecil sekali gitu. Mola-male nganti ngono kan. Mulane jare kanca kula nak kurang ajar jare. Kowe roh Gus sebabe Nabi kok do ganteng ya. Kenapa? Wali-wali rata-rata ganteng jare alasan jare. Mergo malaikat tuh males Gus. Lha piye? Wong swarga kan ganteng-ganteng. Dadi nak Nabi ganteng kan ngrubahi sithik. Tapi nak cowok elek dadi nabi kan mesti mlebu swarga, ngrubahi kakean Gus. Cangkemmu berarti kowe elek mlebu swarga ora angel. Ya ora ya gampang. Artinya Nabi kan ahli swarga, mulane ambek Allah dipersiapno ganteng. Dadi ngrubahe gak pati apa? Akeh jare. Tapi nak kowe elek kan ngrubahe. Oh, aku mau dipikir dhewe jadi alasan. Paham ya, terus kula suwun, kula nu buktikan berkali-kali. Saya akan sering baca hadis, tak ulang-ulang. Jadi Nabi itu selain wahyu ya cerdas. Dan kecerdasan Nabi itu abadi ila yaumil kiamah. Ngene kula ora iso bayangno. Kalau setiap orang yang maksiatku jujur dengan dalih jujur. Selama ini orang-orang abid, ahli ibadah itu kejujuran. Mergo ora ana ilmune kadang-kadang. Kula nu riyen nate napa mawon mo limo nate ngene-ngene, kadang keliru. Itu bahaya sekali karena kalau itu nanti dengar anaknya, cucunya, setiap kali anaknya, cucunya nyuwun sewu mau zina atau apa, alah dhisik mbah yo ngene, aku diceritani dhewe kok. Ndak, ini fair saja, paham nggih kula? Padahal dalilnya baik, cerita mau jujur, paham nggih? Tapi apa arti jujur kalau nyulayani aturannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Kita kudu lebih percaya Nabi karena Nabi a'rafu minna wa a'lamu minna. Bukan berarti kita ngajari kowe bodoni ya ora usah bodoni, ora usah cerita, tapi sing penting ora usah sok suci. Aja tau maksiat, cucup wong seneng, wong dididang-didingi kudu dadi wong apik. Wis biasa ae, fala tuzakku napa? Anfusakum. Ora usah sok suci. Jadi misalnya kowe tau maksiat jadi kiai kok gagal, umat bubar, aku iku sapa lah, aku yo gendo bloko ketutupan ngono ae ngono bar. Aja malah ngamuk. Kuandani wong ra bener lah, sing ra bener iku sapa? Utawa malah nak pas mati bar, alhamdulillah cah saiki wong eleke wis ra dadi kiai, pas iki menika kan apik to. Paham ya? Jadi kita kudu percaya riwayat kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Artinya hadis ini jangan benturkan mosok ngaku zino, ngaku molimo kok malah elek. Ya itu ke depan ndak baik kan. Misalnya anakem sok ben ya duwe puber, putum ya duwe puber. Gara-gara baik jujur cerita misalnya, aku ya tau zino, cong ya tau nyolong. Suatu saat gejolak ini hidup, dalile apa coba? Kira-kira dalile anak putum, mbahku yo tau. Awas nak nyalahno aku, dekne yo tau wae. Lah yo repot. Dadi lho nggih kan? Bahaya-bahaya sekali. Nah, mulane inna apa? Nabi tiap pidato, sahabat tiap pidato, fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad atau wa khairal huda huda Muhammad. Sebaik-baiknya petunjuk adalah petunjuknya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Meskipun kadang kita menggugat itu tadi, kok tidak jujur? Ya jujur aja jujur, pokoknya aturan Nabi nak dosa ora usah dikandak-kandak. Nomor kok jadi syariat. Jadi syariat.